Tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucapo siro siro Abu Hurairah ing Allahumma du Gusti Allah Fatira samawati Hudat kang dadek no pitang apa pitung langit Hudat kang dadek no pitung langit wal ardi lan pitung bumi Alimal huaybi hudat kang udaneni barang samar wasyahadatilan ngedeng Rabbakulli syai'in hu dat kang mengirani saben-saben swiji-wiji wa malikahu ladzat kang miliki kulli syai'in asyhadu naksani sapa ingsun an ing setune kelakuan la ilaha iku ora ana pangeran kang kena den sembah kelawan hak iku maujud illa anta kejawi panjenengan a'udzu nyuwun panglindung sapa ingsun bika kelawan panjenengan kelawan pitulunge panjenengan ming syari nafsi saking eleke nafsu ingsun jadi diri kita itu membahayakan kepada diri kita sendiri. Roto-roto sing kita senengi ku malah ndadekno kita hidup dalam bahaya. Ayo. Penting di mutolaah karo kelimbang-kelimbung. Hah? Mutolaah karo kelimbang-kelimbung penting di. Penting mutolaah tapi seneng di. Iya. Itulah nafsu. Nafsu kita iki seneng perkara sing bahayakno nang ngene awak kita dhewe. Ini urep dikeglimbang, kelimbung gak temu tolah. Apa iso dadi wong sing berkualitas? Mulane, a'udzu bika min syarri nafsi. Wa ming syarri syaitani lan saking eleke setan wa syirkihi lan bolone syaitan nane nafsu mau musuh musuh dari dalam nek setan musuh dari luar jadi kita diserang dari musuh dari dalam dan musuh dari luar. Insyaallah. Iku gak iso selamat nek gak dislametno Gusti Allah. Kul ngucap sira Abu Hurairah. Ha ing donga iki Allahumma fatiro samawati. Wacan ida asbahta ing dalam nalika manjing isuk sira. Wa idza amsayta lan ing dalem nalika manjing sore sira isuk sore diwaca senajan pisan wa idza akhata lan ing dalem nalika mapan sira majaaka ing nggon turu sira nek ati sare diwaca
Allahumma fatiras samawati wal ard, alimal ghaibi was syahadah, rabba kulli syai'i wa malika, ashadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min syarri nafsi, wa min syarri syaitani wa syirki. Tuk kono nek moco, kunang, kul ha ila asbah dalu. Instruksi kok diwaca kok donga ngono. Rawawis ngriwayatno hadis Ibnu Hibban sapa Ibnu Hibban an Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah. Kayak zaman nek turu. Gak rawan ta. Teko setan. Wong saman melek. Gak iso menang lawan setan. Pemenang waktu turu. Mulanya ono apa? Al-hulmu minas syaitan. Ngipi elek teko setan. Ngipi elek iku apa? Apa nek dicokot pula iku ngipi elek? Saman ngipi godak be ula ayo. Tenyokot zaman iku ngipi apa itu elek? Hah? Ya raro ya. Terus sama dimplok. Hah? Apa itu elek? Sama ngipi dipeduki wong mati, apa itu elek? Raro ya man ya. Ono ilmu ne jere. Ono kitab tuwa belarane Ta'dirul Anam fi Ta'biril Manam. Iku mengupas tafsir mimpi. Tebel ya mene. Ini sama ni senawu saraf iso komus ya iso maca dhewe. Allah ya Rabbi. Nah iku kitabe tukune nok Timur Tengah kono. Allah ya Rabbi. An Nabi Hurairah ta. Saking sahabat Abi Hurairah. Kul ngucap sira Muhammad, Allahumma du Gusti Allah, inni sak temene ingsun as'aliku nyuwun sapa ingsun. Nafsan ing awak-awakan. Mutmainnatan kang anteng. Jadi supaya awak iso anteng, ayem, iku njaluk nanggone Gusti Allah. Tuk minu percaya apa nafsan bilika ika kelawan ketemu panjenengan. Semua antep nek bakale besok iki peduk Gusti Allah. Watar dolan ridho apa nafsan bikodo ika kelawan keputusan panjenengan. Nek diputus mek Gusti Allah kudu ngene yus. Nggih Gusti. Nrimo ayem. Watakna'u lan nrimo kona'ah apa nafsan atau ika kelawan peparing panjenengan dikai piro mbak Gusti Allah iku seneng orang beda no akeh to didike peparing tapi bahagia mergo eling dek niki dikai sapa dikai Allah.
kaya arek dikei gelang kauka. Regane 10.000 lho. Digawe terus. Nate turu diumbah ngambung. 10.000. Ngone sampe wani nglawan bapak ibu sing bandani ket bayi. Dilawan. Bapak ibu ora ngerti cinta apa piye. Rawuh ngriwayat no hadis adya usapa. Iku adya iku apa adobau? Adya usapa Imam Adya an Abi Umamah ta saing sahabat Abi Umamah. Kul wallahu alam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina